Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Am kaifa kaya apa utawa kaya apa asku wadul sapa ingsun ilaika dumateng panjenengan hali ing tingkah ingsun. Bahaya mongko utawi hal utawa halimu tingkah ingsun la takhfa iku ora samar apa halimu ilaika dumateng panjenengan. Jadi kadang awak dhewe iku pengen wadul kesusahane awak dhewe ning nggone Gusti Allah. Mungkin pas wayah ruwet, pas wayah ekonomi sulit, pas banyak masalah mungkin pengen wadul ning nggone Gusti Allah. Kaifa asku ilaika khali bahwa la yafa alaika. Padahal tingkah utawa kejadian utawa peristiwa utawa kondisi yang kita alami kuwi Allah iku wis ngerti. Bahaya la yafa alaika. Ora samar kok ngene Gusti Allah. Gusti Allah moho midhanget, moho ngerti, moho ya mirsani mau. Nduk wadul. Gusti Allah wis ngerti lho wadul. Gusti kula lagi kesusahan, tangi kula kathah lho. Gusti Allah iku wis ngerti. Kaifa asku ilaika khali wa iya la yafa alaika. Ora samar Gusti Allah. Disawang terus. Begitu. Kaya-kaya iku kurang prayogi. Ateges kurang patut nek duwe ati utawa duwe adab. Terus dawuhe musonef sakwal hali utawi madulake tingkah latasihu iku ora patut utawa ora sah illa liman kejaba maring wong hiya Satu pesan dari WhatsApp. Ibadun niku ora ana anu saking man. Bahwa mongko utawi man iku iru alim niku ora. Satu pesan dari WhatsApp. Jadi wong wadul iku nek adune jangan. Adune sing Satu pesan dari WhatsApp. Iki sing diwaduli reti. Aku reti kumpul karo kowe bendina lho. Nduk waduli keadaan. Lucu kan. Allah iku ngancani awak dhewe mendina, mirsani awak dhewe mendina, memelihara awak dhewe iku mendina. Terus awak dhewe wadul ning gone Gusti Allah. Berarti awak dhewe kan menyangka Gusti Allah iku ora nduk sandinge awak dhewe, ora ngrawat awake dhewe. Iku latasihu, ora patut. Kurang adab. Wadul sing apik kudu sing ora reti, wong Gusti Allah ngerti lho. Wadul. Wa tawi Allah taala halim ghurur sapa wa iku la yafa iku ora samar sapa wa alaihi ngatasi wong mau saono apa suwiji-wiji. Gusti Allah iku ora samar. Kuwi diciptakno kawit bayi lahir pecadat iku wis diramut karo Allah. Diperhatikan karo Allah, dikancani karo Allah. Kari-kari wadul kurang ini terus dipelihara terus atau ditinggalno. Kuwi nek ganggone wali-wali nek Gusti Allah kurang prayogi, kurang duwe. Ora usah wadul, ora usah ngresu kula asine. Wayang ini dinikmati ngoten lho. Latihan abot latihan oleh sulit ya dinikmati ya ana problem dinikmati. Jane wayah seneng tok dinikmati. Belajar menerima dua sisi. Ada malam, ada siang. Ada sedih, ada senang, diterima kabeh. Belajar jadi
duweni ati sing selamat, sing apik, ben bening ngoten. Begitu.